Nun dipun dinding Dimas. Nuwun sewu, menika kok ora dibenten kali wingi to Dimas Tono? Pripun to? Lah iya. Kok ampun dibedake. Lah jenengan ki ndek janji to? Lah iya, beda. Mergo janji ku mau lho, Mas. Lah iya to. Ha iso. Mangga. Rubeto hanyrim pati dohni masih rawang ayu jebul teko gandeng marang kenyo liyo iki baru pas Mas. Nah ya pas karo kene monggo dipun lajengaken nang jamipun ingkang sekit jombak iki.
nyanyi tak suwe nunggu sak petara yayi Ariana maju tak manis.